Lah aku nek gelut karo iki terus piye? Kesenengen no. Ya ora menang kalah no, paling meteng no malahan. Apa iso ya kowe iki kok. Iso apa piye? Mulane tugasmu kuwi engko. Ngapa? Memberdayakan kuwi. Gur tak dele kok. Iya. Apa gur sak dele? Wis ayo bawa. Ayo bawa. Mangga dipun aturaken. Tatin. Ayo bakor brand ngono. Lek ngomong kudu aku lho. Nek kowe nesu kalau ora pareng nesu karo penonton kae semono. Sing gawe awal-awale sapa? Aku ora mung nyeritake. Tulungi. Awake dhewe bola lho, sithik ae. Oh, bola ya ngene. Kok ora digendong elek ki men. Mau aku digendong kok Pak Tatin ora digendong. Wah, ya putung tenan boyoke. Gede banget e. Bapak ngangkat bego semono. Bapak 89 kok tak tekok. Ora ya. Iya. 89 aku mung sewidak ya. Sewidak iki sikil kiwata. Iki sing ora lemake kok sing abot dosane kok. Lah wong bendina karo dalang ngancap karo bilang bintang tamu mamah karo kanca-kanca yoga bendina tidak unekke kok kowe iki. Lah oke endi dosaku ora dosamu? Ya nek ketoke kacek akeh kowe sithik. Akeh kowe sithik. Lah aku dosaku akeh to kulino nesu-nesu, ning dosaku amalku akeh kok. Jenengan ora ming nesu lho. Napa? Kulino tetek barang iki dosa lho. Kan bingek. Bingek kae ra tak niati tetek kok tak niati sedekah kok. Sedekah awak iki po yo eneng. Gumantung niate to. Sedekah iki bondo donya apa ngono. Aneh-aneh ora. Ya, ki ana sing nyuwun hati-hati Mbak Tatin. Oh nggih, Pak. Ya. Sak dhewe wong loro kono sing tuwa ro tuwa ora padu dhewe ngerti-ngerti tekno wae. Aku sedekah kok wong padu, wong gampang emosi iki kekebalan tubuhnya menurun 70%. Dadi aku ora bakal nesu. Nek wani langsung gelut. Nah ngono apa ta? Padu. Kalah lho kowe. Perang ning media sosial sindir-sindirani ra ono artine. Wani gelut, nek ra wani trimo meneng. Lho, nek wani tandangi sisan. Ayo cetha. Ning Anek kowe cetha kalah Tin wis. Lah napa? Wong kuwi nek ora pentas ngene iki gaweane nggawa Super Cup kae krondone isi cempe kok. Lah aku nek gelut karo iki terus piye? Kesenengen no. ya ora menang kalah no, paling meteng no malahan. Apa iso ya kowe iki kok. Iso apa piye? Mulane tugasmu kuwi engko. Ngapa? Memberdayakan kuwi. Gur tak dele kok. Iya. Apa gur sak dele? Wis ayo bawa. Ayo bawa. Barang siapa membuka aib sesama, koncone padhae mangan daging mentah. Lah kuwi tenan apa ora? Ya tenan. Ya wis kok. Kekarane. Ya. Kekarane wong ngakrami. Dudu watu dudu gunung. Beda jalur ya, Beda. Min. Kok aku ora dikancani to? Mbok kaya nanang mau lho aku dikancani. Aku gak ngancani aku, Lek. Napa? Lah ora metu Allahumma amin ne. Aku Ora ono kuwi. Ya tak kancani. Ya. Ning aja nesu-nesu lho dhewe partner kerja. Aku ki nek ora diwarai ya ora nesu, aku jane baik hati lho. Baik hati ki menilai orang lain bukan diri sendiri. Iya, maksudnya niatnya arep baik ngono lho. Nah, diteruskan no kebaikan ki. Iya, aja Kowe diwarai. apik sedina nek seminggu kok. Amung ngati pawi Tane. Nek nang media sosial kae ono sing ngomeni jenengan. ya. Tatin kae suarane apik nek wonge galak anu terus nyun sewu
ulatane buket, kae sangar, omongane kasar ana sing ngono kuwi. Aku ora trimo. Lah apa? Iki sejatine mboten galak, mboten sangar. Ning Niki ganas. Sak padha wae. Tatarane sak ndure neh ngono maksude. Nggih. Jane aku ki apa mek mergo jenengan lho. Aku dia, lah iya ta aku diarani Bagor Brand sapa? Aku saka aku Lah iya, pertama. saiki tekan saiki aku dinekke ngono lho. Lah apa ora? Ora? Lah ngopo nesu nek ora? Lah ya aku dadi Bagor Brand ki apa Ya jan? ora apa-apa, Bagor brand kuwi nggo Pakan sapi. Pakan sapi. Nek Ya. sapine lemu dadi daging, marake sehat wong akeh ganjaran kanggone kowe. Terus aku dadekke wadah ngono. Ya ora masalah, aja mung wadah Bagor brand, wadah apa-apa kuwi masuk aku. Semangat. Ya. Itu menjadi ciri khas panjenengan. Luput pisan. Cerak tati narmari aku. Ngapa? Almari loro apa, Lek? Jileh tanganmu, Nduk. Lah ngapa? Arep njak kele ku tetak. Gilane. Ya jalek mari tenan Mbak Mno. Iki ngapa kok dipas-paske iki? Mari tenan po? Bojomu ra melu ta iki? Ora. Lah iya. Mau melu kaya ngopo? Kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel Tan kena ati tan kena ati ngapa numbas Sing tak luru iki sapa? iki lho Pak Seno ngau ngapa sih aku ora ono sing ngau-ngau kok. aku krungu lho Kowe kepedean ora ono apa-apa kok rumangsamu. ngene sapa Dhewe ra apa mesti nggo kowe kok kepedean. ora aku krungu Mak ngene sapa Pak Sino ning nggo aku. oh tanda apa itu Ya cerita kono sing men cerita mosok wong wedok kan pengakuan. tanda ngejak apa Ngejak apa? ngejak dialog Oh ngono ya ditanduki lho. Napa? jenengan kok Napa Mas Seno? Mboten napa-napa. kelangan nggak aku lah Mumbas Arata ya golek sing kaya ngapa ya Mbak Apri men joget ya men semangat ya sing kaya apa tangket gelang
Matur sembah nuwun. Ya, pamunulan saka sapa ki mau? Pagar Puri Paguyuban Alumni Universitas Kediri. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Tatin. Ya. Karo ndelok suasana jam no. Ya. Pripun? Nggih, merga iki ya lakone disuwuni karo panjenengan bapak-bapak panitia. Ya. Lustrum iki ya, Mak. Mula aja nganti kewengen sing jeneng wong guyon kuwi nek cara aku kaya dene wong madang. Tegese piye? Madang ki umume 2 piring, nek nganti 3 piring, 4 piring, 5 piring malah kewowogen kok malah ora penak. Ya. Mula diwisi sik. Heeh. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ngestu padha karo dawuhe bapak ndereke ndara ya kena ning kudu mampir netepi karo kewajiban menika sampun tabuh kalih kirang gangsal menit kula sowan wonten ing Universitas Kediri mriki wonten ing adicara Dies Natalis ingkang kaping 12 utawi lustrum ingkang kaping 8. Nuwun sewu caranipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika yuswa kawan dosa menika nembe mateng-matengipun. Mugi-mugi anggenipun sami nggodhog dhateng para mahasiswa-mahasiswi, para bapak ibu dosen sageta maringaken inggih menika kawruh-kawruh ingkang migunani jumbuh kaliyan ingkang sampun kepareng dipun pengeti inggih menika Dies Natalis kaping 12. Sageta ilmu-ilmu menika migunani tumraping para mahasiswa lan mahasiswi lan Universitas Kediri menika saya ngrembaka, saya kondang, saya kajuwana wonten ing pundi papan menika ing saged kula aturaken. Mboten badhe matur kathah-kathah. Mergi menika wekdalipun ugi winates. Mila ingkang saking menika sepisan malih kula ngaturaken panuwun sak rombongan, sak kanca tebi-tebi saking Ngayogyakarta. Kula dipun dawuhi sowan wonten ing Universitas Kediri mriki ngaturaken pasugatan inggih menika pergelaran wayang kulit sedalu natas. Ciri khas gagrag Ngayogyakarta tinampi wonten ing kitha Kediri menika kula sampun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jenyatanipun kula pitados wonten mriki menika ingkang asring babar cariyos utawi gelar pagelaran menika tartemtu para pepundhen, para kadang dalang ingkang gagragipun radi benten kaliyan kitha Ngayogya. Nanging dalu menika Bapak Rektor lan sedaya para panitia ngersakaken utawi ndhawuhi Petruk supados sowan sak rombongan. Mboten ketang namung kagem penyedap rasa kemawon kula menika sampun trimah. Ewadene wonten kirangipun anggen kula ngaturaken pasugatan kula nyuwun pangapunten wonten tasih wonten kathah kuciwanipun kula nyuwun pangaksami jer kula menika namung menungsa lumrah ing kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Wondene sampun dados pemareming penggalih matur sembah nuwun syukur bagi nyuwun donga pangestu benjang saged dados pemarem ingkang langkung saged damel pemarem malih menika ingkang saged kula aturaken lan atur panuwun dhateng Bapak Ketua Panitia Bapak Dr. Andes Talkah MPD Bapak Rektor Bapak Insinyur Joko Raharjo MP lan sedaya kemawon boten saged kula aturaken boko setunggal. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi-mugi anggenipun nyambet pas derekan menika sageta sempulur dumugi jaman menapa kemawon. Anggenipun nyambet silaturahmi menika mboten namung kandhek wonten ing dalu menika nanging sak terasipun. Upami benjang sampun mboten kersa utawi mboten kepareng nimbali dhateng Petruk namung tali silaturahmi menika sampun ngantos pedhot menika kula suwun.
ning nong adu-adu saka yojae ya sak kapan-kapan sak gaduk-gaduk menika paguyuban kula piyambak paguyuban kanca-kanca pengrawit warga laras lan nyuwun pangapunten Pak Rektor kala wau badhe nyekar pamer bojo ari paksa mboten saged ngaturaken kula nyuwun pangapunten kula menika wonten pundi papan menika mboten nate mbeta alat musik inggih namung kasikan ngaten kemawon sing iso digarap anut gamelan kemawon ingkang kula aturaken nek sing nada-nada ora masuk teng gamelan lagu-lagu nggih kula mboten saged ngaturaken namung tembang-tembang Jawi ingkang kula gula wentas supados sakmangke mboten dipun supekaken dhateng para lenggah sampun ngantos dipun supekaken tegesipun sampun ngantos lali dhateng tetembangan-tetembangan cara kina ngestunipun menika ugi prayogi lan sae sanget panci kula nika sok dadi gumunan ya soben niat kula nggih ngenten niki mila menawi wonten pamundutan ingkang berbau nada pian utawa keyboard dan sanesipun kula nyuwun pangapunten boten saged ngaturaken mboten teges kula menika sengit boten namung kula menika ya remen wong nek ngebis niku ya setelane ya dangdut nek ning perjalanan setelane ya dangdut malah kadang kala sok kanca-kanca do karaoke bareng-bareng ning ngebis ora kok ning room ora ning ngebis wae ning ngebis wis disediani apa-apa kok ning menawi pergelaran ngaten menika nggih sampun kula namung cekapipun ngaten kemawon namun wontenipun gongso inggih gongso ngaten kemawon tetembanganipun nggih ngamawi gongso mila nyuwun pangapunten sakalangkung kathah Bapak Rektor mbok menawi kanca-kanca dalang pepundhen ing sami sowan mriki saderengipun kula mawi musik menika monggo menika ugi mboten awon nanging menika ugi sae ning kula namung saged ngaturaken mawi gongso ngaten kemawon ning nong lesung jumenglung sru imbal-imbalan lesung jumenglung manakal mangungkung kumandang ngebah isan juming prak isan rak rak tek rak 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 tek rak tek rak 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 tek rak rak yo rak tek rak tek rak ale ale menika namung kagem conto kemawon kadang kula tembang lesung jumenglung menika anggitanipun para empu anggitanipun para pinter menika menawi mboten dipun upakara mboten dipun lestarekaken mboten dipun ungelaken benjang ndak anak putu kula sami kabes turon tegesipun kelangan lacak tembang lesung jumenglung piye le nika sampun mboten saged ngaturaken nyatane cah SD saiki ya nek dinae pertanyaan kembang blimbing moyo kembang krambil manggar kembang tebu sing kabur kanginan nah, menika jawaban ingkang mboten pas menika menawi sampun kula aturaken namung nggih kados mekaten menika wadene kula tresna kula seneng kula dan menghargai dan kula berapresiasi menika kula pribadi namung monggo ing sami mangertosi menawi dereng saged inggih mboten dados menapa lesung jumenglung sru imbal-imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebeki sacroning pradesan tok tok tek tok togung tok tok tek tok tek togung ming tembang kaya ngono kok tekan jaman saiki wis pirang-pirang abad kok ora tau ilang ora iso ilang turna ya pangiraku wis ora bakal iso ilang mergi yasa ya prihatin tapa brata ngurang-urangi poso
Mula dayane tembang bareng dadi ya ngedapi-dapi, tidak lekang dengan zaman, tidak luntur dengan geguntur. Menika saged lan aku ajane arek omong seru ki wong engko nek kleru malah digeguyu. Ya kaya sok ora kelingan ora. Monggo, kula nyuwun swantenipun Ibu Waranggana, cacahe pira iki cacah kanca-kanca Waranggana 8. Lesung jumenglung sruwi imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok. Monggo. Iramane sing rada sesek, Mbak. Men kepenak dirungokke. 1 2 3 ya gamelane rasa muni. Lesung jumenglung sruwi imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Piyai nom-nom ning gula wentah nggon seni lan budaya semen seneng kok semen. Coba ayo kanca-kanca pradonga kabeh. Wah sandangane wis apik-apik. Bes kabeh wis bathik. Jarike ya bathik, ikete ya wah resik-resik. Raine ledhek-ledhek. Monggo, lesung jumangklo sruwi imbalan 1 2 3 semangat, yuk. Lesung jumenglung sruwi imbalan lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngepeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nah, ning sak ngono wae aku wis trima. Do apal lesung jumenglung ki aku wis seneng ra jamak-jamak. Sinden karo anu Wira Pradanga digawe kompak. Dipamerke nang Universitas Kadiri kene nek nganti ngisin-isinke. Wah, ado-ado tak gawa. Tak sewake bis. Tak sewake bis tak pakani ning dalan kok. Ora kompak isin. Coba lesung jumangklung sruwi mbak. Nek tanganku munggah ki suarane wedok, nek tanganku medun suarane lanang. Ning perpindahan tangan ki ora nganggo aba-aba cangkemku, ming probo-aba tanganku. Pamane ngene iki. Yuk, ki sing muni wedok. Lesung jumangklung sruwi bali-balan. Nek tiba-tiba aku medun jeluk, langsung pindah lanang. Ki nek nganti-nganti ora kompak sin. Ku anggere bise mandeg rumah makan tak tutuki kacane. Pokoke entuk mandeg ning pom bensin cukup nguyuh. 2000. 1 2 3 ya. Lesung jumangklung sruwi bali-balan lesung jumangklung Maneker mangungkung umandang ngabeki sajroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Nah, iki seneng aku. Coba saiki tak cepetke le pedhon suarane kurang sesek iki. Langsung jumangklung sruwi bali ngono kurang mars 1 2 3 ya. lesung jumangklung Sruwi bali-balan Terus lesung jumangklung Maneker mangungkung kumandang ngabeki sajroning pradesan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. nah, iki jegese lagi kompak tenan. Coba tak potong sing luwih cedhak meneh. Ben aku kedawan kok. Nek ora dipotongi ndak ada tuman ora. 1 2 3 ya. Lesung jumangklung sruwi bali-balan lesung jumangklung maneker mangungkung kumandang ngabeki sajroning pradesan tek Wis sapa wis. Rusak wis. Keseseken le medhot malah. Tok tek tok gong tok ana sing trang ngono Bang. Gathuk ayo. Eno neno mung lasunge aju mangglung mlebu srepek sanga. Coba kula nyuwun semantenipun Mbak Ika. Ya.
mung lasunge. Yo. Ayo. Mong lasunge aju mangklo. Mampir delo ning Raramba ya rek ngayah karo ngaturake wigatine bengi iki. Lustrum ke-8 Dies Natalis ke-40 Universitas Kadiri ana ing kutha Kediri kene, Truk. Wah. Tegese kowe ya nyimak acarane, mesti kudu nyimak. Ha iya. Syukur bagi nek anakmu wis ana sing dewasa, lulus saka SMU utawa sekolah menengah atas, lebokke ning universitas. Arep mapane ana ing pojok kulon kota Kediri. Ning universitas iki pancen wis dingerteni dening para warga Kediri. Betul, pancen ya ngono. Ning nek ora ae omahku Yoja nek ada, lho saiki ora kurang kos, ora kurang kontrak kok. Sekolahke kene. Lho, njupuk apa terserah. Anake Bagong kuwi sekolahke perguruan tinggi, njupuk apa? Wah, anakku pinter nek kon njupuk apa-apa. Njupuk apa-apa piye maksude? Lho, lah maksude njupuk jurusan utawa fakultas. Mune piye kowe? Fakultas. Waktune ambyar kowe. Lah kok malah ngene piye? Anakku iki takon sekolah ora takon fakultas. Fakultas. Fakultas iki ora fakultas. Oh, fakultas to? Fakultas. Wis sekolah saiki kok nang Yoja nang UGM. Wo. Nang UGM nang nggon jurusan apa? Nang omah. Lho, nang UGM kok nang omah. Wah, anakku iki ditele UGM, Tru. Apa? Urip gumantung maratuwa. Kaya ngono kok di omongke ora. Ameng urip gumantung maratuwa kok banggane ora jamak ora. Heeh. Apik kuwi ya. Aku ya anakku sing tenan, Tru. Iki arep tak sekolahke sing nomor 2 iki sing wedok iki sing lanang wis kacau, wis ora iso didandani uteke. Lho. Wis ora iso didandani uteke, ora iso. Karepe cita-citane apa? Arep dadi polisi. Oh. Ya syukur. Wingi wis njaluk karo aku, Pak, njaluk ditenggo potong rambut arep model piye? Model Polres. Lho. Potong rambut kok model Polres. Aku ya ora ado arep diaspal ndase saja. Maksudnya kaya polisi lho, Tru. Ha iya. Wis ora kena dindake. Saiki wis pendidikan. Oh iya syukur, diragati le. Pak sigarke Tegal kulon omah kaya apa? Oh ya syukur. Weh, tak tanya kae cek aku weh apa? Ya sorry wis kebacut dereng. Wah. Ngawur iki adol kok teke kakangne barang didol. Ha iki anakku nek pinter iki ra ya njunjung derajatmu to. Njunjung derajatmu ora. Sing wedok nomor 2 kae wis meh lulus SMA, Tru. Ya di hati-hati lho, Gong, pergaulan saiki medeni lho. Heeh, wis anggere runtang-runtur wong lanang tak pendeliki sing lanang. Ocat minggat ora sida ngiyang anakku. Wo, wedi ben luluse kok sekolahe. Sekolahe anggere kebacut jang-jangan wis. Sekolahe keteteran, ilmune ora nyantel. Sing nyantel mung bangsa, wah wis aku susah nek ngono. Ah iya. Mula nek Serawung tak batesi. Ha iki kok kaya tuku montor anyar. Ayo nggo anakku sing wedok kuwi. Oh. Iki rebutan karo bojoku. Arep nggo sekolah, nggo nang pasar. Anakku ngambek ora gelem sekolah. Wah, lah ya tuku loro. Hah? Tuku loro. Nggo bayar cengel lho ya. Ya ora usah kaya ngono kuwi usaha, nyelengi. Nyelengi adodosi terus lha arep kebakso kapan?
Ya wis syukur Gong, wis sing penting anakmu sekolah sing apik, sekolah sing becik. Ha ta. Sok upama lulus arep lebokke endi? Universitas Kadiri. Ah, apik kuwi. Jurusan hukum. Heeh. Oh, seneng dadi hakim garis kok dadi lebokke hukum. Kok hakim garis maksudnya piye to? Lah nek lulus ora mung dadi hakim garis to. Prit ngono. Fair cake. Ora usah sekolah wis iso kowe blok. Tak pancal modar kowe. Wong kok bingungke wong tuwa. Sing jeneng hukum kuwi sok dadi jaksa, dadi hakim. Kuwi ra ya hakim, nek mung tambahi garis. Ha ta? Padha wae. Ora ya Gong, ya dijuruske jurusan bahasa. Dijuruske wong Faihung ngono maksudnya. Ya ora dilebokke ning jurusan bahasa. Wah, ya wis anakku kepingine kimia. Wo. Rencanane arep gawe racun. Cah edan wis. Omongan kok karo Bagong wis ora cucuk le dienggo omongan, pikirane iki malah ngendelong. Ha iya. Sediani sinden akeh banget, Gong. Heeh, yo dadi rasake yo. Yo. Maksude suarane. Arang gamelan semene budalke saka Yoja. Ha iya. Gamelan werna-werna kok le nuthuk dhewe-dhewe ya, Truk. Kempul ae dijagur, demung dituthuk, siter dijawili, ha iya. Nek sinden dicetrot. Oh. Engko ra muni au. Nyuwara kuwi ya. Andepe ora sapenake dhewe. Yo nembang reng, ndak kentekan wektu. Ayo, kowe nantang apa? Nek cara gara-gara nek cara ngene dhewe kono iki sing gayeng-gayeng sing gumyak-gumyak lebok ing limbukan, sing gara-gara dienggo piyai sepuh sing klasik-klasik. Klasik ya cocok, modern ya cocok waton nganggo gamelan. Heeh. Kowe sik sing tuwa. Kowe sik reng sing tuwa, yo nembang gek mati matamu yo. Wis tuwa kok nembang kok terus bar nembang kon mati ora. Yo. Apa reng? Ya tak nembang sing apik ya, Truk. Ya, sing kepenak dirungokke, iso nggo mat-matan. Kowe sing rada gumyak, Bagong sing gumyak menadil. Ya. Milih sapa sing arep kepareng mbok aturi supaya nyekar. Aku tak nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari. Ya, iki. Larase pelok barang. Waduh. Mesti sarung jagung ngawur. Sok tau. Aku iki laire dhisik aku karo kowe kok ngelmune kalah karo kowe. Sarung jagung iki tembang apa? Sarung jagung watone ke waca tresno tak rewangi Piyai Kediri kapal kabeh. Oh. Nesu garip. Mesti kencing manis. Lho. Apa ketruk sing tembang cara Semarang ka lho, aro manis kok kencing manis nguyuhi ndasmu kuwi, Pak. Gareng mumet musuh Bagong. Ora ati jenenge kok. Ya mung waton apal manise ya kencing manis. Kencing manis kok dadekke tembang ora. Utut manggung cara pelok barang truk diramakke selembar dikurke. Neno wancine surya nana ki sabda. Wah, kuwi aku suwe banget ora krungu reng. Aku suwe banget ora krungu. Aku blas durung tau krungu aku. Ya dunake ya. Ya. Apik iki ya, kaya ngapa? Engko terus lebokke irama loro. Terus was pokoke kepenak terus. Heeh. Dikambati tumlawung. Wah, nek Mbak Ayu mesti jos, suarane mesti apik. Piye Gong mathuk ora? Aku apa-apa mathuk. Kowe engko kira-kira arep nembang apa? Aku nek ora Kartomarma medhot kolor. Kartone ana medhot. Wis ora. Iso apa nggo gamelan? Ora iso, ya mung tabuhi jatilan. Apa-apa ki paling apik ki mung jatilan kok mungsi guna. Apa? Mungsi guna. Omong ora pas kok. Sing jeneng multiguna. Aku muni piye? Mungsi. Multiguna iki jatilan. Wis jajali. Arep nembang apa-apa nek jatilan mesti iso. Oh iya ya.
Bengawan Solo ding dong ding jijik ding dong liwayatmu kene ding dong ding wis ra gagas laras. Heeh. Terus tumete sing waspaku ding dong ding wis apa-apa masuk wis ta. Ya iya wis kuwi. Ah sesuk nek wayangan nggawa jadilan dadi nek ana sing nyuwun lagu modern ki cocokke jadilan kuwi. Oh. Sing kang slupan gareng. Ora sing asupan-asupan ora. Gawe jadilan saiki ki wis kentekan demit. Lho. Kok iso kentekan demit? Lho, jadilan ki nang ndi saiki ana lho, Truk. Nganti demite kekurangan. Demit ki nek ping gupe yene ping pindho. Wah. Sing aku tak ngangslupi ning kono, engko bar saka kono aku tak mlayu rono ngangslupi ning kono. Ha saiki demite kurang kok jarilane kokean. Oh iya ya. Yo. Diwiwiti. Reng, mangga Mbak Ayu ya. Aku tak udut ya. Nglaras sithik. Penak iki. Engko berarti nganggo kur. Nganggo kur sindene muni kabeh. Pejet ora muni. Heeh. Ya mangga. Iki ngopo cah iki? Aku anggere muni ganes wicarane kanca pira swara yu syo wah ning ati iki maksir. Wae mati urip nek rung metu kutut manggung rung seneng. Mati urip nek rung metu sinom parijata rung seneng aku. Mati urip nek rung metu bakmi rung seneng. Pancal mencelat kowe. Wong tembang kok tekan panganan ora. Weh, nembangke nek ora wareg. Padha wae Bagong. Mangga, Mbak Ayu. Omben. Omben.
nenano omben ana manu dua penake tembang ki nang kene iki lho, Truk. Jane ming sak girongan ngono kuwi ning ati iso maknyes lho. Ngene iki lho. Ha iya. Aku kowe kaya kanca-kanca Wiraswara anggere muni ndang tak tetung dengtung. Lho, penak banget lho. Aku ya gumun. Ming sak yo ngono kok penak banget yo. Ndang tak tetung dengtung. Piye kok? Aku ya heeh kok penak banget ya. Ming ngono ndang tak denging. Wis. Iki jenenge ora nganggo rasa. Ming ngono kok. Enake nggon endi wis? Amene ming penak yo rasa do rabi. Kok njur muring-muring ora? Wong kuwi rasane dhewe-dhewe kok. Wong yo ngono kuwi anggere ketemu wong wedok terus yo ngono. Bagongé mesti ora sepaham ora awake dhewe. Ora sepaham. Anake Semar anak tiri aku. Waduh. Anak tiri anake sapa? Ya dong-dong ora. Lanjut, Mbak Ayu mangga. Nah, aku cocok anggere model maam ngene iki. Bahkan wah aku bareng noleh memburi lucu Truk. Lucu piye? Piyaga ki kaya sapi dicencang kae lho. Heeh. Ngetke kelir ngene karo lambene mamah. Ora ngemat kita. Senan sing ngedram kuwi lho. Heeh. Kaya dikencang kae terus dileboni apa kae sapi kan anggere bar mangan rak ndeplok terus persis plek. Ayo. Gayemi jenenge. Heeh. Memamah biak. Ayo, iya pancen bener. Anteng itu kan. Heeh, urung ngangan kok. Heeh. Aku wis nganti apal pokoke anggere anteng. Terus dideke nang rumah makan dipakani terus omong boko siji kae. Ngomong iki kaya bar dikroto kae. Cerita juan. Yo, mangga. Apike nganggo deg-degan tumlawung ora reng. Rasawe Truk diteruske wae bablas wae engke. Ndak kancane ora komanane nembang. Oh iya. Rena. Mangga. Ing gedang.
Oh ah. Hae. Awas. Ya. Susu saware jembar-jembar marine lamo-lamo nek wayang cara kuna terus ditambahi karo dalange jambu apa ceruk aku melu apa ento gendula gendule apa sita apa ora lulule cara mbiyen kowe kok open banget terus ane ora sing openi kaya awake dhewe iki arep sapa wis coba kudu diopeni wong kuwi iki saora-orane kuwi tinggalane budayane awake dhewe kok reng oke ora masalah ya isih belok barang to isih Mbak Tiwi ya kon nembang jenang gula oh ya neng kono apa jumeneng penontone isih akeh kok ya men ketara men ketok ha kutut manggung kok ora jumeneng kutut manggung iki klasikan truk ora wangun kutut manggung karo begijikan gudule atos iya sing ngene iki ya sing apik ya Mbak Tiwi dan gareng ket mau omongane sak penake dhewe ya jumene wis rasa medun kok ning kono wae heeh men cetha iya yo grup corona lho kok corona komunitas rondo anyaran napa ta ngono wae rasa dinapa ta napa ya dibawani Mbak monggo arep ngaturke apa anu ketibake apa jenenge iki jeneng kula kowe aja lali arep tok bawani jineman kok jineman dandang gula banjet ya kena arep tok bawani sing kae kiraku kowe tan citra kae ya kena arep apa wae pokoke kena bapak bocong ya kena semut ireng ya kena monggo ya terserah monggo ya Yogya nira kok kaya arep nangis kowe nggih ngapa ngelih Pak oh ampun nya sementara iki kertas-kertas iki wah jan ayo parah tenan kok mangga kang para pra judi jurit lamun bisa sira anulata truk ing napa Pak truk ing mboten ngendika ngoten ora kok kowe tengen men to kupingmu santai wae to Pak truk ing ngene tu engoni cari tane
Endi itu iki? Temanggung pring surat. Temanggung kutha Mbako. Ah iya. Srintil. Mbako kono sing paling enak jenenge Srintil. Ora kuat udut Srintil mumet separo mati sakal. Ame mudut kok mati. Wah, tenan lho aku tau nyoba tenan. Mayang nang Temanggung dikon nyoba. Monggo Mas Padalang nyoba Mbako Temanggung. Sut mok cenot-cenot. Wah, wis arep kaya arep gejlunguk kae rasane. Ning jarine kok kaya malah larang ya, Gong. Ayo kowe aku le goleki nggon kok iso larang ki nikmate nggon endi? Nek iso kecanduan ya pancen ya enak tenan Mbako. Heeh. Mbakoku Patru. Emoh. Ayo. Andli rosang. Mbakomu disumet langsung entek kok. Wet ngono langsung. Prabu Sasrabau. Sasrabau. Ing Maes. Yo ajar nyengkok. Pati aran Pate Suwanda Gigis aran Pate Suwanda Gigis Wanda lelah buhan ayo kok mangkat ya? Mbok priksa kuwi engko nek edan barang kowe. Ya ora kok. Mengke nek blero. Ora apa-apa ajar kok. Ayo. Sanes nggih. Ya wis karepmu. Angel dijak nyengkok angel. Nggih di privat. Di privat nggih. Ya, wis tak ajari. Nggih. Saking pundi? Saka Medion. Nipun Kang Kinalum Kang Kinalung Tripra Atonyo modar kowe. Ngopo e, Gong? Asem lagi ngematke swara e. Kadal mlebu sarung. Kadal mlebu sarung. Monggo aku nggawa biawak lho. Halo Nanang kaget. Oh ya. Salahe kok sepi. Aduh ngematke swara kok ya. Monggo. Kaya purune kang tenan tapi nuhoni trahu
Ya. Ya jeneng kula kowe aja lali. Ya. Jeneng kula kowe aja lali. Jenang kilo. Jenang gula ki ngarang taun pira? Seprene dunekke ya penake ra jamak-jamak. Neno neno. Mangga. Tangget derang. Rangge. Iya.
Heeh, matur suwun, Mbak. Hana Pertiwi. Nggih. Kaya film kartun. Lho, kok kaya film kartun pitaku? Hana Pertiwi ki ra kaya mbiyen anakku tuku kaset film kartun kae. Hana Pertiwi. Heeh. Ning kudu film kartun. Heeh. Ya, ki ning pamundutan ki sore mau nganti ora kebuka, Reng. Apa? Rasa aleman to. Oh iki lho, ana sing nyuwun kembang rawe. Waduh, kudune kembang rawe iki mau ditibake nggon limbukan kok dadi gara-gara ning kok ora apa-apa. Kembang rawe dibut loro. Wah. Kembang rawe dibute loro, dibut loro. But loro. Ya. Sapa sing pinter joget Mbak Ika karo Mbak Ganes? Oh ya. Iki wis. Jos iki. Ayo jumeneng wong loro. Heeh. Sing iki dhuwur sing dicendhek. Iya. Rasa nganggo sandal. Ora kok membenake wiron. Tak kira nek nganggo sandal, Pak. Ngarep jogate kok nganggo sandal. Heeh. Kringgingen, Pak. Kringgingen. Sikile copot tinggal ngomah. Ayo aja. Aku suwe ora ngadeg kok gringgingen ora. Karang guru mau asline guru, kulinane mulang karo ngadeg saiki. Lho Arnen ndi kowe? Pun mari, Pak. Ya Arnen ndi kok medhun barang? Lah teng pundi to? Nang dhuwur wae. Duduke cendhik kok nang ngisor. Pun, Pak. Ora ketok. Pun munggah, Pak. Hah? Pun munggah. Ya, aku tak medhun. Anjir aku tak medhun. Pak, banyak anak-anak lho, Pak. Iya, ora apa-apa anak-anak padha brengosen. Ha iya. Lho, Mas Nanang le guyu nganti kelumah-kelumah. Seneng kok kae. Iya, ya wis ben kae. Nganti turu mau. Ayo le tangi mergo tok getak mau apa? Dadi melek ro merem padha wae. Iya. Dibawani, didum wong loro, Ganes karo Ika. Manismu. Ah kuwi cetha apal kabeh. Ya. Ya, salah siji sik. Terus berdua. Ya, mangga. Manismu. Ki sing muni ki sapa? Mbak Ganes kuwi guru sejarah. Wo. Ika iki guru senam. Weh. Yes. Aku anggere pas nang omahe kae. Heeh. Anggere krungu swara saka kaduan suarane musik mak duh. Iki Ika senam iki. Montore pateni saka kaduan. Berarti aku teko ora ketara. Oh, berarti ide. Tak injen kae. Wah, apik tenan, Truk. Hop. Aku nganti sok ngeces ora krasa bareng. Oh, gurune wong seneng kok ngeces. Yo. Agawe ruciteng. Gale. Oh. Wae loro iki guru sejarah karo guru senam ki petok kabeh. Sing siji nek mulang sejarah ya. Tahu tahun perang Diponegoro? Tahu Bu, tahun 1835. Salah, Pak. Hah? Salah. Lah tahun pira? 2530. 2530 piye to ki? Tahun 1825 teka 1830. Ayo tahun kuwi. Tahu Pangeran Diponegoro dimakamkan di mana? Ono sing ngomong di Makassar. Bukan itu pertanyaannya. Berapa jumlah kere di Jalan Diponegoro? Edan. Muridnya jeblok sirih kabeh radong. Terus ya. Kangsi
Maling saking tresnane karo aku, Truk. Ah iya. Nganti kepengin weruh cawetku bareng. Sing ngendi ora. Monggo. Ana umpama munduta rokmi tartemtu tartemtu. Maaf Pak, enten demit liwat niki mau Pak. Ya Allah, astagfirullah enten demit liwat Pak. Apa? Demit liwat Pak. Ah kowe mulane nek anu ninden ki ora ngalamun. Wong ngalamun ki cedhaki demit. Mboten Pak, kula tak konsen Pak. Heeh, tartemtu. Monggo. Tartemtu. Ruti ngibarat wong numpak prau gendika lampah wong nembang kok diiringi senam ora ya lumampah tanpa walah ing madyaning cala ya bareng temah gonjing ya temah gonjing anggen jong ing paku lingan suarane wong loro ki meh padha dadi ora ketok wong loro tetep ketok wong siji ya iya ya ora apa-apa mangga kembang rawe dados yuk awas jogate aho jiwa langkaji koko belok jiwa langkaji koko belok oh ame belalang kuku-kuku siang makan nasi kalau malam minum susu rawan rasane enak tenan susu ronda rasane ra karuan asik slow dulu ya
ngomong. Ngapa e? Kok enteke mboten pas ngoten, Pak, mboten pas ngoten. Ora apa-apa, ora Nek apa-apa. biasane kan ngoten iku enteke pas ngoten dadi. Heeh, aku ya sok-sok kulino entek pas ngono ya. Ora masalah. Entek iki sanggon-gon, Pak. Iya, ora kena ora iso di nganu. Ora iso disewa apa? Iya. Lha ya kejaba saka kuwi aku nderekke Ndara, kowe nderekke Ndara, kowe nderekke Ndara. Pisah dhewe-dhewe. Ayo, yo ndak selak diseneni. Ayo. Nganggo sangu apa, Tru? Ya sangu-sangu sakanane tempe tahu ya digawa kabeh. Sangu gendeng maksudnya? Ya. Srepeg wae ya, Tru. Heeh, men cekat-cekat. Ya engko ndak ditinggal karo Ndara-ndara kae do nekat tenan iki. Lang-langing driya mangungkung. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliur. Wah, caidan kena apa perkara kepengin jaluk pustaka Jamus Lima Sada nyilih pusaka kok dadak tembungmu sajake wani ngiyas karo wong gerang. Antasena, kowe iki anake Werkudara. Teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Lima Sada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Janaka kula wonten paring adhawuh. Endakna kamurkaning Kadang Munjadipati matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya.
wani ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak ndugang? Apa anggepe sisa ndugang ming kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ore kowe klumake. Jelamro. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas gendak sikara dhateng Kang Putra. Menapa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok leren teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakene Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem lelek ning nek dikandani aku ki manut rasane dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggiro, jan kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem Lek. Awakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klimasada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak Li karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Rawur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti tetuka wonten timbalanmu Raharja sowanmu pangestripun Wa Prabu Wilujeng Petruk wonten dawuh totok gundulmu wonten dawuh sinipun Raharja sak sowanmu nggih pangestunipun sinuwun Ndarawati Wilujeng eneng apa Gatotkaca wale-wale menapa nganti dhateng Punakawan Petruk kinarya saksi tama badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wing Ndarawati bab sing kepiye Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata lho Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten
Apa sing dumadi kathah sesakit kawula enjing sakit sonten tiwas sonten sakit enjing kapraloya wa dawuhipun Kyai Semar Karangkadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Lho. Senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijayamulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan tulasa hanyakra ring mring Sang Resi Jahnawi Suta. Garengkaca wonten timbalan. Upama Wakmu Ndrawati ora maringake piye? Sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar, kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu. Lho. Meksa piye? Kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu. Kula suwun Kanirudha paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakmu Ndrawati? Ora wani sebab apa? Malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndrawati tinimbang bali ning Karangkadempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandhem watu sirahe mudhar. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malang kerik kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki? Wonten nggih. Ngono kok omong karo Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok mungsuhe Senopati ora. Ora entuk. Tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu. Weh lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Nek ursanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan Sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Tiwas mempeng. Tiwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndrawati. Lho, aturna ngestaken dawuh. Ning Lilanana, Wakmu Ndrawati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karangkadempel Kanjeng Prabu. Smobang mangaruna kadinetrane nganggo rapo kanikara saketer kene dongane nggung lirwowo sing pine panca pepetoking ayamana lha dal Kontorjo kasinggihan mekaten Bu lho Bagong iki nggih sinuwun. Eneng apa sowane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten negaring Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten. Wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karangkadempel ke Taman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih. Karangkadempel ke Taman Pegebluk.
saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang kadempel ketaman pegeblok wisane waluya nirmala temah jati jati temah mulya yen to ketunggon pusaka Mandura kasinggan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Panus maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badrana ya derajate kaceplik. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kiai Alugara. Lah ing atase ming sak derajat padukuan bae ketaman pegeblok kok tumbale dadak nganggo pusaka negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumasamu sak penamu dhewe kowe nyuwun ngambil Nenggala karo Alugara? Diem. Mbok ora bengok-bengok to, Bol? Boldasmu kowe. Panus maning jajalan ora. Ratu iki pal-palke. Niki meng kari ento apa ora? Nek ora ento Ndara Antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Weh, atara areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku nek muni nesusro tenane kaya nggo sound system. Weh, weh. Kaget aku ngandan. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wae. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugara ora gelem bali mboten kowe mangkal karo Baladewa kowe bocah wani karo wong kerak banget kowe ayo bali lah aja mboyong Nenggala karo Alugara mboten wong ora pelek. Ayo, kandhano bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentaki ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Wa Semar Badrana ya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula enthengaken wa. Wah, iblis lanat. Kowe malah nentang kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Nek wis gayeng wis Koko Prabu kula aturi sabar. Has. Ngangkring. Oh ngedan. Pono kawan kok ya werna-werna Koko Prabu sabar. Kresna iki. Nggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang ing Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres. Lho, bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata cakra kaliyan sekar cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara kok ora bakal iso pisah rupen Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku.
Kakang Semar. Karang kadempel aturing para putra ke Taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur. Sampeyan mesine prisa nek Karang kadempel niku ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung do diapus iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun pikajengaken. Ya piye, tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepunden kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhak ing kanugrahan. Ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ingkang kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu Dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kalian putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lalampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun nugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka Jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon. Niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon, Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawigo iki Semar. Panuwun Mbok Ulun. Iya. Tiba sepadha-padha
Bukulun ngaturaken panuwun, bukulun ngaturaken panuwun. Bukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Bukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamanisi Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bukulun. Ayo bali. Kurawane jak bali. Oh iya Petro, iya. Iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto wong kae lagi do rapat kok arep dikaco. Oh iya Petro. Ayo sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ayo ditenono. Mbangane diajar Dorowerku Doro lu wong tak ajar. Oh iya. Ayo bali wae. Anjur dite. Ora ndedek. Ayo mulai kono, mulai. Karto Marmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karang Kadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Kok ajar nendal. Kurawa, oh undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Nggih. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Ora kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk wayu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.